Kados napa keridanipun Dimas Niken Salindri, moga kita hampir sani nganti paripurnanipun lelampan. Mayangkara campur sak ri. The show starts in 3, 2, 1. Ladies and gentlemen, are you ready?
Adinda Dimas Niken Salindri. Heeh. Gak enek adindane kok. Aku nyeluk Adinda iki mergane ben tak anggap kaya adikku dhewe. Sama nganggep aku adik. Kita anggap kaya adikku dhewe. Aku Heeh. gak nganggep sampean nih kabeh. Anu lho Ken apa kuwi jenenge etok-etoke bengi iki tok maksudku. Bengi iki tok Enggak mau mana bar iki wis gak apa-apa wis ngono lho maksud kuwi. Panggam mo. Anu apa tak sangoni 100 piye? Ya. Lho. Kowe iki jalek karo duit kok rumah saya rodok maju. Rodok maju kene. Demek. Lho masukku lha piye to? Duh. Duh. Kelek mau kendangnya aku joget. Iki banyulan lama sing lek gak lucu ditenono ya we. Iso kobong ning kene didelok wong sakmene kan iki malu saya. Kok tetekke. Niken Salindri. Iya. Heeh. Lek menyeluk aku piye kakak apa om? Kakek. Kakek. Kok iso kakek lho. Koyo lek om kalau bahasa Mbah. lek mbah iku bahasa Sama nih Mas apa? Mas Deni. Mas Deni. Heeh. Saman celuk Deni kenek, saman celuk Den kenek, saman celuk Ni ya kenek. Penake piye? Mas Den, ngono ya apik, heeh. Den tikus. Lah. Kosong Den tikus lah. Mas Sampeyan Den, iki tahu nggak dalem. ini acaranya apa? Acaranya hari ini acara pernikahan mempelai kedua. Iya, Kedua mempelai ada Mbak Dinda Kinanti dan Mas kayak undangan. Mosok ngene. mau dipoto tok. Iki lek kowe pengen roh ki surat kuasa jipuk BPKB lho. Mosok. Lho. Oh, surat kuasa pengambilan BPKB di unit BRI. Ora. Malah kene iki lek enek kur iso aku kagetmu. Kijangku sapa sing bayari? Sembrono sing bayari Mbah. Ora, kok malah kok ndetake. Aku ki maca undangane iki lho. Nama Yayu Susanti. Deni Teguh Suwito. Jenengku ya nyok. Iki mau itu. Ya undangane iki lho jenenge. Ya, heeh, cendangane sapa jenenge? Bapak Susilo Badar. Susilo Badar. Heeh, jenenge iki. Bapak Susilo. Jenenge iki Susilo Badar. Badar apa ya? Badar alam. Lah, aja bernostalgia katake rumangsaku. Jenenge iki nek nyeluk iki Pak B. Pak B. Pak B iki main karo Surya Buana kan lho. Oh, jadi celuk. Iya, aku digorene lan ganteni. Wow, Pak D wow pun mriki. Pak D ini wae ingkang Terus saniki sik terima tamu, Terima mungkin tamu. disuruh kesini lagi. Ya, Pak anggo. D Susilo Badar iki salah satu guru saya juga. Apa kuwi jenenge guru? Guru tenan to, Ken? Guru tenan. Bayu. Sama iki apa to? Bayo, masa guru tenan aku sikilku mau idek lho. Loh. Sikilmu ngomong. Lah iya. Kok sikil kok kan ngomong lho, ya omong karo ora rasa dadak ngidek ngopo e? Ora, mandek ora loro enak, Mas. Ya malah dibaleni neh. Kita urung. Iki lek gak niken ya gak enak lho ngene. Angke dikuwencet lho masyaallah, masyaallah. Didoakan kagem Pak D Susilo Pak D, Badar. Pak D Susilo Pak Badar. D Susilo ini salah satu aktor film yang terkenal yang ada di Indonesia. Aktor film. Aktor film. Dhisik dadi apa? Sampean tahu ngerti film? Heh. Wong enek. Artisnya ngomong kok iso Malah bahas entat. Lara mudun. Entat ya sementara aku meneng ah. ya. Kayak kancane ngrembug. Aku izin. Aja ngomong entat. Aku besok mau masuk bolak-balik. Malah diomong kene. Wong rumangsaku ya ora ngono kuwi. Kok iso ngasur gek memang ngeten. Ora. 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 Enek 2 minggu anggitmu.
Masa toh? Aku mau nek rumah sakit aku. Kayak kena bar maem apa sampean? Aku bar mangan apa ya? Bar maem apa kok iso kaya ngono iki? Aku perasaan gak mangan apa-apa. Gak mangan apa-apa. Tapi nungguane batangku. Kamu lu kayak pas ning kene suwit ngono mau piye mo? Kayak katut yo. Kak, kowe kayak nyedek-nyedek aku kene ning mburi ku mau lap-lap ning ngene mau. Oh, Pak malah. Ngono gilani to kok lek enek wong ngomong ki aja ngomong to, Kak. Oh. Tak lewat. Ya jelas entutku mambu kebelet kok. Panggah bahasa bahas entut. Wah, jan. Gilani wong urip iki. Sing gilani sapa? Aku. Lah yo. Saya ngerti, Nyapa? Pati Susilo Badar ini dulu pernah main film. Main film. Ngerti kisahnya Pak Jokowi, Pak Jokowi. Presiden Jokowi. Iya. Itu dulu pemeran utamanya Pak De Susilo Badar. Walah, luar biasa banget no. biasa. Tepuk Yang tangan jadi- lu nganggone Bapak Susilo luar biasa. Dulu pernah Iya. menjadi pemeran ya. Pemeran utama yang Pemeran jadi utama. Pak Jokowinya. Ya Pak Susilo ini. Pak De. Weh, gitu. weh. Terus sekarang kan udah sepuh Pak Nggih, De. Terus ya. akhirnya ngelatih gitu. Ngelatih menjadi aktor. Aku kan main film kemarin di Jakarta. Di Jakarta. Jakarta gue kemarin itu. Walah, bocah Kediri lek omong gue. Tak nih. Lu mah nggak tahu lu. Gue dulu kemarin barusan kemarin gue di Jakarta gitu. Terus? Dilatih gue sama Pak De gitu. Terus gue telepon Pak De, lu di mana? Weh, berarti pakai lu gue. biasa, Weh. itu lu gue. Berarti kalau Jakarta itu pakai akhiran huruf gue. Iya. Kalau lu gitu, lu gue. Lu di mana? Kalau katanya berarti Katanya. Oh katanya. Katanya. Kalau terlonta-lonta. Terlonde-londe. Kok iso? Lu jangan gitu lu, yang baik dong. Kok iso sampean ki gak kaya ngono to Ken Terus kok. gue kemarin main film itu gue terus diajarin sama Pak De. Oh, Ya, iya. Caranya acting itu gimana? Caranya acting. Karena acting di film sama acting sinetron itu sudah berbeda. Oh, saman berarti sudah menjiwai beberapa acting. Sudah. Contoh acting apa? Sedih. Gue bisa aja semua. Gue semua bisa, Bro. Emang lo bisa? Bisa dong. Gue buktikan dong di masyarakat Ini semuanya. Pak De, Susilo Badar. Contoh, seumpamanya kamu sedih karena hari ini ditinggalkan seorang kekasih rabi karo wong liya jajal. Sedihmu seperti apa? Ekspresikan dengan sebuah lagu. Coba. Niken Salitri. Jajal, ayo. Sedih, iki posisi terus tercurahkan dengan sebuah lagu. Coba. Yo. Ini logatnya mana dulu? Yo malah Mataram kok rene. Bacot. Logatnya pakai logat Jakarta lah. Logat Jakarta dong. Sing nangis tukang dramu nyawang. Ceritane iki Ceritane piye? aku ditinggalne karo Bocah kaya. pacarku Rabi, Rabi terus oleh kancamu. oleh Wah, koncoku. oleh kancamu meneh wis Oleh bar. koncoku. Bar. Kaya apa? Jal. Dramane ngono. Terus bar kuwi becek. Terus ceritane iki aku becek kan? Bar kuwi terus becek. Aku becek. Becek nyanyi sak lagu ya iki lagune apa iki? Kuwi aku nyanyi keadaan nangis. Ya karo nangis no, ekspresikan di depannya Bapak Susilo bahwa sampean sudah dididik menjadi Kuwi kira-kira aku anak. becek pira? Alah, 35. Kuwi 35 ae muncul. Pantes kuwi. Walah, kepantes mantane kok dadake. Terus kuwi pas aku nyanyi wi salim gak? Iki kapan lek mu nyanyi? Berarti kone kok dadake. Aku bingung lagune. Lagune apa ya sing sedih? Lagu yang sedih. Apa wi? Dengarkan aku, wahai sayangku. Waduh. Dengarkanlah isi hatiku. Yo. Hanya kamu semangat hidupku. Ki pamane
dhek ndelok, dhek ndelok. Apa ndelok ya? Karo omong ngono karo. Tawon. Kok iso tawon? Dintop ora? Oh. Oh iso oh. Kok ndelok gondongan ning kene piye? Dintop kok gondongan, dintop ya aboh. Hanya kamu. Omong ana bocahe. Kamu tega, Mas. Karo ndoprok. Lara iki kowe. Kaget ta. Sedangkan aku masih bersamamu. Kamu menikah dengan yang lain, Mas. Yo. Kaulah yang terakhir bagiku. Engkaulah hidup dan matiku. Jiwa dan ragaku untukmu. Aku sangat menyayangimu. Izinkan aku kumpenku rapi nak memelukmu. Aku takut kehilanganmu. Tak bisa hidupku tanpamu. Karena kaulah terang dalam gelap. Jika itu keputusanmu, Mas, aku akan Serotok genah sithik. Suaramu kok nglorok-nglorok. Kaya kena pitik aratan. Kok wiritan bocah iki. Bocah iki wiritan. Lho. sakitnya di sini, Mas, Nanti kan. di dalam hatiku. Yo. Waktu sumpah iki mati lagi. Iki lagu kematian kayak Ora apa. Wes. Aing satu contoh kesedihan. contoh. Satu contoh kesedihan. Tapi kok kowe nangis tenanan. Kowe nangis tenanan itu namanya apa? Penjiwaan berarti. Menghayati. Oh, menghayati. Menghayati. Luar biasa, lagu. tepuk tangan dulu no untuk dia Niken Salindri, luar biasa. Wih. Satu ekspresi simbolisasi dari kesedihan. Saiki njajal berajak kowe nesu mergo ditinggal kaya kowe ra iso golek wong liya. Hah? Aku ning kene bayaran pira teko angin. Ning kene ki lek mek krus won, Jepang itu mata uangnya won. Yo. Won. Aku ning kene ra nembung bayaran. Lah terus Dino iki lho. nyapa? Kabeh tak berukne ning Pak De. Ora dibayar ora masalah. Tenan? Tenan. Lho. Lillahi taala. Lha iku kanca-kanca piye? Duh, ya gratis. Lho. Loh, ya ora. Iya. Cah menengo. Iki engko gratis tapi ijole kalian kok iso latihan dadi aktor. Aktor panggah diparani debt kolektore bosok lho tadi. Anakmu njaluk susu. Lah iya, wis sida geblak kancane kok dadake. Wah, rumangsaku. Terus piye iki? Kok iso terus piye lho? Ya tanggung jawabe sampean lho. Piye iki ngomong ning ngene Pak Susilo kanca. Ya sampean gratis kanca-kanca aja ngono. Pantese piye ngono. Jole mangan lho ning penyetan pinggir kono. Ngentiane tutup balik engko campur sari. Wis tangko bungkus-bungkus kok enak bojomu lho, Mas. Bangetan. Satu ekspresi kesedihan sudah. Ya. Terus dua ekspresi no tentang kemarahan. Marah, dirimu marah. Kowe cara kasar. Oh, kon ngajari Pak De, kon ngajari Pak De.
Yo sampean medun tak tutne komburi yo. Alon-alon alon. Ayo Pak De. Iki lho. Simpak otomatis. Kantong ajaib kok sempak otomatis. Jan Iki tulis sing kitongku kanggo sira hapsari ning kalbu esame kang manis maku dowong bagus parasmu kang tanpa layar langgar ya iki dinane Natal makane malih wabah-wabah kersane ngalah sing nggih abang kok ya mek anu apa jeneng keluarga Bapak Soleh karo Ibunda. Mbak Wiwin Ibin sapa sih? ibuku Tadi kayak ngene. yo Susilo Badar. Aku putune sapa? Aku wis gede. Bisa ngelus sapa? Bapak ibu saiki wis ora ana. Saben barang-barang kok iso. Lah mau spontan nyebut jenenge Pak D. Langsung mau nyanyekne Pak D aku antune sapa. Oh iya. Apik-apik aja. Dan iki mau langsung asline akhire mayang kara tenan iki ya iki.